sido dadi cetelet tak ganti dikopoke mati mendah kaya ngira kasida urip lan ngendika mesti bakemulya jar lair putri Sulistya terus bisa nyuwara diko kawe srana Cakrowijaya sing gedhe pangapunten kang pas bebut sambut jejak hatiku sambungku mong wajib dalu krepidul sariku kang mas kang batin desake muri lestarine tan ono ingkang jaluwe banjur kibene aku mung bayangke remu ing atiku iki bocah telu iki mendah boyo yen to dadi setel tak ganti pondi kok mati mendah boyo yen to singgah urip kawatika mesti bahagia mulia jar lair putri Sulistya ger bisa nyuwara kang mas kang esrana ayo balik aja ning ngarep terus ketumplek kowe engko hah bocah cilik-cilik kaya melu mergawe kabeh ngene ngebek-ngebeki nggon nganti aku ra oman nggon ngene iki piye hah wes aku manggon ning ndi ngene iki biangeten kok lawang wis tuwa kok dikumpulno cah cilik-cilik terus kapan tuwekku iki aduh ya nuwun kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wilujeng rawuhipun Bapak Ibu tamu undangan sehat sedaya nggih rawuh dalem sinten iki wonten ing daleme Bapak Nur Hadi saha Ibu Nani ngaten nggih Bu nggih dalam rangka tasyakuran menapa walimatul khitan sunatkan anetake putranipun Bapak Nur Hadi ngaten nggih Bu nggih nggih doa buat adik yang lagi dikitan semoga menjadi anak yang soleh anak yang pinter pokoke pinter samumbarange nggih sugeng mirsani paguyuban Ketoprak Cakrowijaya pimpinan beliau Bapak Supriyadi mijil saking Duka Mencala Juwana Pati Bumi Minatani niki mau dipun aturke tetembangan apa ya sambung wanci dalu iki tak aturke kagem sedaya kabeh ayo diaturke nganu ya Mas ya ke Taman Asmara ya Mas ya ditamani asmara ben selalu mencintai selalu tresno karo Cakrowijaya semoga yuk ki mau ketoke pacarku teko iki mau kok Mbak Wakijan mau ning ndi ya Mbah aku padamu lho Mbah oh
Ya Allah, jebule ning ngarepel. Lah iya ndelok ketoprak kok kumpule wong wedok-wedok ki Mas tak goleki tak piyak-piyak ning ngene wong lanang-lanang. Iya, terus dirogone to, Bu. Nggih niki pacare kula, Bu. Iya, leren dipilihno. Ana abang milih sing biru to, Mbah. Ah, ngirit tenan jare kok sayange cintane. Biasa Mbah niki. Oh, podang kuning. Oh, nggih matur sembah suwun. Biasane kok sambel kemangi lho, Mbak. Ya.
kedah kersanipun ingkang sampun mirsani sedaya wonten ing desa Tambah Mulya Dukuh Turi. Ning daleme Pak Ibuke sing digawe ya nak ya. Engko nyontek mana ya nak ya. Oke meniki menika wonten pamundhutan saking kanca ingkang mirsani lewat live streaming. Ada lagu Lilo Mas. Jalukane Lila ya Mas ya. Oke ditampilkan videonya satu persatu. Ini gilirannya ada Mega Coklatos Matza WC. Ya ada. Hah? Oh ya dari bapak yang punya gawe. Oke, jambu alas dipun tenggo nggih. Ya. Mega Lilo. Salam kangge Mas Lecana.
menemani pambutan saking Pandemen Cokrowijaya yang lewat live streaming ya. Mas Channel, Mas Met Channel Community. Ya, Mbak Amel di Melisa. Nende. Tolong. Thank you, Bu. Melisa. Saking Bu Sumini nggih. Pundi Bu Sumini nggih? Halo Bu. Nggih, alhamdulillah sehat selalu. Bariki ya Mbah, bariki kok podang kuning iki sing duwe gawe Pak Nur Hadi njaluke Jambu Alas, Mbak Amel sing nyanyi. Niki nggih kangening ati. Oh nggih, saking sinten? Pak Jayadi Wirun. Wah, duwe winong nggih Pak nggih. Oh nggih. Arisan monggo, arisan monggo. Nggih matur sembah suwun ingkang saking Wirun nggih. Dipun tenggo sekedap nggih Pak nggih. Dek Cahayu, Mel. Mak Wiwi. Iki mau jarene Bapak Nur Hadi iki mundhute iki Jambu Alas. Jambu Alas nggih. Lah iki nek wancine kowe sing nyanyi Jambu Alas kok gampange ra karuan ya Nduk ya jalukane ya Nduk ya. Iki lagu angel kok, Mak. Aku lho sinaune bertahun-tahun. Lho, ra usah golek guru liya-liyane, mbokmu dhewe kuwi iso Nduk nek perkara Jambu Alas, mbok kolipah Nduk. Langsung teater ki ya Nak ya. Nggih, Mak. Jambu Alas mbok menawa Mas sing maring ki mau arepe duet. Endi Mas mau? Mas, mana yang merasa tadi minta Jambu Alas atas nama Bapak Nur Hadi? Apa nyanyi Mas? Nyanyi duet karo Mbak Amel? Oh enggak iso. Wis tak kei pilihan lek ngono. Pilih salah satu di antara dua pilihan, nyanyi apa nyawer. Ayo. Aja rewel kowe meneng ae. Ayo. Nyanyi apa nganu nyawer? Wis tak kongkon nyawer lek ngono. Aku ben entuk dhuwit. Ya, lanjut bersama Cokrowijaya. Asik, goyang dong. Tunjukkan ekspresimu. Kenapa dong? Wis duwe bojo, ada gula, ada semut, durung rondo aja di